tutorial wong pingin duwe banyu. Engko ngileni blumbang, munggahna banyu sekang isor ben bisa munggah ora kanggo listrik. Oh nganggo ding listrike kok gawe ya. Ora nggo listrik Ora nganggo listrik ya. Sayang ora sekang awal ngirit durasi, ngirit kuota. Tapi kan harus ngerti gambarannya lah, nggak bener kayak gini carane. Sing arep pesen monggo. Sing arep pesen monggo. Iki ora promosi tapi nek pada pingin ya kena baik. Banyu munggah bisa 100 meter. 100 meter. Peralon pirang nganu ki batang ki. Iki peralon 10 yang munggah di peralon loro. Iki sing dipasang ki 3 in. Meng 6 in. Wala gede. Iki bal-palpe, bal-palep 2 in. Pira iki? 2 in ya? Bal-palep iki 2 in. Heeh. Bal-palep PVC 2 in. Mereknya ora satu dona. Ora bayaran. Ora bayaran. Ki PVC ini masih murahan, merek ora tuduhna. Luwih apik sing luwih kandel ora kudu larang. Iki barang kelurahan kabeh ming flenge iki fleng PVC ini lah tuku. Online. Golek dewek alamate ora nuduhna. Ora bayaran iki. Ora bayaran. Iki ada saluran listrik soalnya iki. Tanpa listrik, tanpa bahan bakar. Tanpa bahan bakar ngirit. Jimat. Banyu munggah sampai 100 meter. Lah sing gawe lah perlu dikenalna iki jenenge Pak Jasrodi. Mantan teknik Jaya bagian piping. Omyan anu pancen tukang nganu ki nunggu di pompa ki piket malam. Nek wong Dieng Jaya mantan Dieng Jaya Wonosobo ya kenal, anak perusahaan Mintras. Sik wis pensiun sak perusahaane. Tapi suara pati cerdas karya mian iki, main kreatif sih. Mian cerdas banget wong iki. Cuma S2. S2. Suara payu. Cengkrong sih ora kanggo iki, cengkrong ganggu iki pandangan. Mau ini kan ngomong salah satu dicangkai. Iki karo ngenteni mbau tak tujuin gon-gonane iki. Nah. Iki ngurut Pusate iki banyu nang ndi iki sing sementara jamaah itu nek banjir banyune tekan kene. Kalane si cilik. Weh, kalane si munut tok. Tapi ora jebut banyu iki. Kene kocap banjir gede iki, keboe kontal. Ketone semene. Oh. Iki 3 in. Oh. Ah. Nah, ini sih kakaknya pring, itu ganti, terus sudah milih. Nah. Nah, menikolah airnya. Oke. Kanang, karena digebrak, ini sementara kayak kain besit. Nanti tukang batu. Loro, telu,
papat 5 6 7 8 pralon 3 in. Nah, kayak wis pasang. Sing ora bisa baca Jawa ya ditransit bahasa Mandarin apa bahasa Arab, monggo. Iki bahasane wong Apak. Nah, ini sana munggah merana. Salone merana. Nah, munggah. Kasih maning pipa 6 in. Yang kertas apa saja. Kertas apa ya ora keriwangi ya. Sidor ya. Ben bae. Iki plan gawean dewek. Nganggo akrilik lagi. Gawe. Insya Allah mudeng nek wis nonton tutorial iki. Barang bekas kabeh. Bulangnya ora dari kupingan. Anu soalnya bahannya pas-pasan. Hemat. Hebat. Ora kupingan malah dipeges. Marmane kupingan kan penak. Caranya kan klep Input. klep bagian input. Sirai punya keli wong angel ora naulia. Wah, wis 7 menit setengah.